Goro-goro mat biri-biri sino bangsa seminang nyoro. Lewan-lewan siap-siap dari goro sengapan tunggu sing jagat tanggap soncat pratondo jejake kiamat. Goro-goro anci dalu sajaning para kinasih sakumbaran ingkang arsa lestari seni wonten ing sadhuwuring samudra titik prau layar.
belum tok. Iki mosok belum tok. Iki jenenge bodine blungking. Murah belum larang daging. Tapi manis, Bro. Hai. Penontonnya kok ireng kabeh. Oh, peteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi. Ngomong innalillahi. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kowek. Ya kayak somat. Nunggu putune asem. Saderenge matur nuwun kula ajabaken dumateng Ibu ingkang kagungan hajat teng dalu niki teng daleme Mbok. Dalu niki Mbok ajate pedhet ngomong pedhet laut. Meras biarok. Bu Khadijah dalu niki hajate mantenan. Nggih mugi-mugi kemawon Mas nganten kali Bayu nganten dados keluarga ingkang samawah sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Mriki Jawa napa using? Using. Campur. Nggih, soalé kula wong using, ilat using. Campur wong Madura. Ngomong Jawa nawi rada kaku nggih sebutene. Kula asli using, emak using, bapak using, mbah using, buyut using. Pare using-usingan kabeh. Nggih, saderenge kanggo emak-emak utawa bapak-bapak kula nembe sepisan iki main teng daerah Kedawung Seraten. Nggih kepingin nyempet mantu elelekan nggih monggo. Kula langsung ngene iki nggih. Apa ngomong elek? Dulur kula niki ganti napa elek? Manis. Sing pikir kene sentimen wong kulane iku lanang-lanang wis lek ngono kan gak. Anu dulur kula ganti napa elek? Ajur. Terima kasih. Tapi lek model ngene iki aku pengen kenalan khusus kanggo cewek-cewek sing cekelane HP. HP-ne padha dibuka. Seneng bencong. Nah, Mbak Habib ketik REG rek spasi penyet. Kirim nang Dia cilek jane. Ya kirim masukkan nomor HP kuburan. Dene pocongan apa kena explore apa aku. Nggih kepangan kula Raden Bagus Sosroningrat Nata Negara Mangkuan Hitung-hitung mangan nangka kelima dulur Sumanto Harya Penyet. Aja potongane elek-elek ngenten iki nggih. Ya mulai elek. Nggih, elek zamane bencong. Kamu mau bencong ya? Begini iki sareng kali Laksana Mustika Dewa. Ini sastra dewa matur nuwun sampun dipanggihaken panggenan ingkang sae kali Mbok Khadijah. Bore. Antem ndas jos. Oh, anu sendirian, single parent. Begini pakai variasi terbaru. Lawas tapi dianyari pengendangi Mas Grandong. Putune mak lampir. Mas kasih variasi baru. Anu variasi. Mari lebaran yo saiki. Iki anu manuk dadali. Gagamane siap. Anu Mas Dayu. Tirokna lambene seneng manis iki lho. Alas. Sepet. Apa ngomong ajur? Sepet. Kayak percaya enggak mutun. Aduh, padha lanange. Iya. Kok tak nggo parian kanggo penganten. Oke? Kendangnya dibuka Mas ya.
ya dedelan kabeh ya. Ora rusak kabeh. Maksudnya itu dibuka kulite, maksudnya diangkati nganggo gendang, oke? Angkat wis. Angkat dong, angkat dong. Angkat. Manjo terima berapa? Angkat dong. Iya, asik. Mas, judul lah itu. Maksudnya ini kok ono jeb-jeban nih ya, Mas gitu. Jejepan mana? Tok tak tundang dundang dundang. Nero naro, oke? Jajar apa gitu? Burung sana apa dah? Labelnya kurang, Pak. Tempelnya kurang mas. Maksudnya kurang panjang. Neno nano neno neno. Kok ngomong aliran? Bukannya ini kurang mudah. Kok tak tundang dundang. Langsung jaipongan, oke? Ini kuber maling kok. Jahat namanya. Maksudnya ini jangan kenceng, jangan lambat, santai saja gitu loh. Bukan cewek kenal, kok tak gendang dang, kok tak gending dang dong tak ding ding dang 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 ding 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 dong tak tung jerok salah hawas. Mas, apa masih pokoknya jadi kuyu? Hajar. Mentol itu. Ya ayo, kok tak gendung dang dang, kok tak gendung ding ding dang dong tak ding ding dang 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 ding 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 tak tung. Mari mas nyambut ya. Mari pangan yang enak. Tok tak tundang dundang. Kurang pas. Tok tak gendung dang dang, tok tak gendung ding ding dang dong tak ding ding dang dang ding ding Leta-leta gitu. Biar seberak-berak bisa. Kadang bisa kadang ya bulan dia tabu cewek. Pokoknya salah mlebuin, golongannya salah gitu. Cumit dah. Tok tak gending dang dang. Ding ding Anu nih. dang dong tak ding ding dang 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 ding ding ding. Sebelah Ya, ya. sampai subuh, sing kene pokoknya terus. Kami no. Ayo, tok tak gendung dang dang, tok tak gendung ding ding dang dong tak ding ding dang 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 ding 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 tak. Langsung biar papan ada betik ku. Ngos-ngosan. Repot iku. Ayo satu kali lagi. Karena Mula paling enak paling. Besok. Nah, PR khusus dengan pedang. Sekolah. Tok tak gendung dang dang, tok tak gendung ding ding dang dung dong tak trik trik. Bisa wajah bisa besok. Aja apa pun direk. Ya Allah, suara mana.
Mula paling enak jane Ya lebih kan no. Oke? Mane? Barang anyariku jenenge kadung Doan, wedhuse sampean ucul kae. Ya Allah, foto Ya nek kene jejak. manusia kepala pelon. Melon. Jagal iku helme coplok Metu blok-blok kok koyo bental modul. kok beri helman. Mesti copot pengen ndi asih ya. Ngantuk aku iki sing ngerjai tukang kendang kok gosok metu. Kowe ra iso to, Dok? Kowe tak kendangi kowe piye? Dia resik. Iso. Sapa? Awakmu iso kendang. Mending awakmu iso kendang. Awakmu iso kendang. Sapa? Awakmu. Sing ngomong sapa? Lho, jare arep ngenteni kendang. Sing ngomong lho sapa? Tak kira arep ngenteni kendang. Lah aku ngendang terus sing kene awakmu rene dong. Hari nendang. Rene. Mungkin pas Kok awakmu gak iso kendang piye iku? Lho, sing penting gandeng iso ora ning kene. Lho, sing penting sing kendang iso apa terusan? Lah akeh. Terus awakmu nyapa? Hah? Nah ini, ya sih. Sing delok ponakan-ponakan tok. Ponakmu, kok ganteng ponakane timbang awakmu? Hah? Cicakane beda. Iku liyane. Wer, Ayo. arep jalan juga. Kata ngono. Na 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 na. Suaranya subang kabeh. Karo juga wingi. Lah kaya awakmu ngono. Manten anyar ganteng sing wedok jare ayu. Sampai balik. Kemanten lanang ya wong ganteng. Lampune kapal. Lampune peteng. Malah tahun dia nyanyi sing bener joget dia sing bener awake dhewe sebagai seniman panggung itu kan dilihat dan ditonton oleh banyak orang. Ya, apa meneh iki Betul. deloken akeh YouTuber Heeh, ngomong hati-hati. ngomong hati-hati. Tur iki enak-enak pengumuman. Pengumuman apa? Jangan yo tanggapane Apa botak? padha karo kanca-kanca. Kan nolong aku. Lah iya pancen iya. Aja ngomong apa bubune hoak. Ngomong jare 15, jare 20, 20 kuwi gak bener. Si, bentar, tak perjelas. Apa? Lah iki maksudnya iki piye? Lek jangeri sastra dewa iki kan padha karo kanang-kanang. Ya padha. Lho sing ngomong jari 19 selawi iki sapa? Yo hoak-hoak kuwi. Oh, dadi aja sampe nuruti ngono. Aja nuruti sing penting teko dhewe ning sumber wangi beres. Oh, meneh roh nomere sret. Spasi. Endi nomore? Ayo didino kono. Lah ya kuwi sepenting kuwi tulisane lah wis. Oh, Kowe iya. gak apal. Apal. Lah ya ndang jelek apal. Iki nang ngene Mbok Khotijah. Kuwi mentolo. Kuwi didelok ponakane kaya metu kaya iso mentolo kuwi. Juari. Jalanan yo enek kok sampe gak. Kowe iki yo jalan barang. Kowe yo jalan. Enek omongan apa ngomong iki jangan apa jaranan bener sing jawab. Apa? Janjuk jaran. Lho, awakmu jalan pisan? Yo yo. Awakmu sing dadi caleng kae. Lah ya aku malah celeng jaran. Dia Iya, iya. Bener ya arep ngomong. Yo aku arepe daripada nganggur biar suasana semakin meriah. Iki ke tengah. Yo, Bu. Oh, ni ma posingnya. Aku ndi iki, Mas? Aku ndi? Cina nu. Oh, Cina. Oh, ni
menolong ayo. Lama tak tepas pisan. Ajas dia helm. Nawon cilik. Masuk helm cilik. Kegiatan, Ini lapangan bola. Isu ada wong nyanyi Cina. Jare Ya jajan lagu Cina itu tulisannya piye? teman di mau. Ya Toma. enggak gue tak ikut perapatan. Teka mangir kita. Semua bilangnya, semua bilangnya. Masa cinta. Uyunia, Lagu Cina uyunia. Batum si semua bilangnya, semua bilangnya. Tumuruna ono putri. Bebasan ngomong. Ada lagu nih. Oke. lagu Cina wis ada di mulutan. Kenapa ada di lumut? Goblok apa kowe ya? Jajan tok arep. Semua bilange tumuruna Ono temu. ono Kasih film. Iku ada di lumut. Iso lagu Cina apa ya lagu Cina? Dadi bahan awakmu ra iso nyanyi. Iso Lagumu apa? Sadino Jawa. Kendaan gawene Kaya payu. Gedaan sing leren-leren sampai alung terongi. ya pantes bebuno gendaan apa gak alung. Masih kok mbok sauk duet apa? Ya marine piye? Goleknya iki kok aja kuwatir. Ya. Enek permintaan. Teko mbok mbok jah. Bocah so, bawa pijak. Mbok tijah. Heeh, bawa pijak. Kowe njaluk iki gerajakan, tapi kok gerajakan aja kuwatir. Kuwi gerajakan. Kuwi gerajakan. Iki gregis. Oh, gregis. Oh, ya aja kuwatir. Kok kayak gerajakan karo gregis. Kok Aja kuwatir anu, Mbak. rek aku kemana rek? Ngapa? Awakmu kan suarane penak. Nggih. Suara iso penak iki carane piye? Awakmu ya Ah. lek enek wong nuntun kebo kae. Enek wong mungkin tubuh. Ah, tutno mburine. Iya. Ibadah sing pak. Lah kalau wis marek liwat biasa nletong lah tutun emplokan wah nggo jamu ngene. Asem. Suara ora penak malah masuk rumah sakit iki. Kowe iku gak ngerti kancamu lho. Sopo? Sopo kanca? Lah sing Oh, ada lagi. Prahara. Perahu. Wis keliyat kok. Dia kayak komelan kacau. Yur. Ayo. Yur. Sehat. Sehat. Iya bisa digeret karo nabi. Apa awe yur? Awakmu apa gigi? Anu lagi juga sedih. Napa? Napa nyambi? Nyambi. Apa iki yur? Apa anu? Kucingmu mati lari iki. Kucingmu mati. Belajar pijak, Petekmu bongok. belajar pijak, Sepedamu hilang. belajar pijak. Wis. Awakmu lho enggak lari. Anu, awakmu ditundung sing digerok. Kalah rene lho. Kalah main ceki. Lek ngomong iki aja ambek nangis, suarane gak jelas. Nyapa kan lek iso tulung tak tulungi. Aku yo wong melarat. Wong melarat. Kowe iki serba bingung. Bingung. Arep ngene bingung ngono bingung. Ya aja bingung-bingung kowe iki kowe nek kanca kok bingung kowe. Ya Allah dadi awak. Sabar. Kalah rene.
wong susah arep itu. Iya malah remi. Bingung apa? Arep mangan iki repot dadi wong marah. Masalah mangan. Mangan sego Kekasaran. Mangan bubur kamu sing penak kuwi mangan opo? Mangan grasak ae lho, ben modal. Sabar. Iki susah. Aku iki susah lho dhewe. Aku mangan grasak rae kok kaya receh iki. Biane utrae raimu rae. Aja menebak mangan. Turu bingung aku. Turu bingung. Ya Allah. Maksudnya turu bingung. Turu ning kasur kepuan bayangno. Wong melarat itu turu ning kalar kato sing paling penak wong melarat itu turu ning ndi? Turu ning banyu ngono lho. Turu ning banyu ngono. Ya ben banjir kok iki. Biar karuan ngono. Sabar. Yo, nyapa kepengin koyo buat iki nyapa? Wong e ora sugih ning cukup. Lah ya alhamdulillah. Aku lho ngombe yo repot dene wong melarat iki. Ngombe teh manis kemanisan. Ngombe banyu putih. Gak enak rasane sing paling penak kuwi ngombe apa? Ngombe apa ceren? Susah biasa. Sabar, nek awakmu penak, maksudnya awakmu ora penak ki mbok yo ya berobat, apa ning rumah sakit, apa ning dokter. Aku ning dokter terus berobat. Jadi awakmu iki kadang-kadang Kademan ning dokter. Duwe penyakit rasa-rasa iki paling. Ning dokter aku. Ning dokter. Oh, jadi awakmu ki rada gering. Terus ning dokter. Oh, moro ning dokter. Konsultasi. Jarine dokter lara apa? Gak loro. Ya gak Jare loro, tapi gak loro. Lah yo aku loro ning dokter. Nah yo. Dokter Ibrahim. Paham apa ora? Ibrahim, dokter Ibrahim itu. Desaku enek dokter Ibrahim. Oh, dokter Ibrahim. Jare dokter Ibrahim lara apa? Gak loro, sing loro aku kopok. Iki sing kopok iki awakmu apa doktere to? Awakmu kan gering. Aku gering. Ora ning dokter. Dokter. Lah doktere kan ngomong. Lah doktere lara apa? Gak loro kopok, sing loro aku doktere ora loro. Beno sing salah lekon. Ya terus sing dokter. Awakmu apanane gering. Yen dokter. Heeh. Lah doktere kuwi jare doktere lara apa? Gak loro sing loro aku. Kopok. Jare sing Gini lho. Dokter kan ngomong kan tekon awakmu. tekon ning aku. Umpama aku dokter. Awakmu Sapa dokter? Aku. Model kaya ngono dokter iku. Karena dokter kabeh kok jekane kultur. Yo dokter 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 umpama awakmu dokter. Bawa awakmu moro. Nah, terus Mas Layur. Mas Layur. Ya, Pak. Mau berobat. Oh, mau berobat. Sakit apa, Mas? Sakit demam. Oh, kalau kan sih maksudnya dokter ini ngomong loro apa? Ning aku ning dokter ya pegel. Ya kudu emosi. Kok iso? Loh. Pak Layur, untuk sementara ini penyakit Pak Layur enggak bahaya. Oh, enggak Lebih bahaya. baik rawat jalan. Tak amuk Pak dokter ini. Apa amuk Yur? Bayangno. Rawat ning kamar rumah sakit masang infus saya bingung. Apa bener rawat jalan mlaku? Masang infusnya kaya piye? Oh, alah, goblok. maksudnya ini dari dokter rawat jalan, Mas. Maksudnya ini udah rawat jalan, rawat ambil melaku kaya lho. Ya malah diterapis aku yang melaku. Iya jelas nih. Maksudnya ini ngene yo. Awakmu iku dirawat ning omah. Terus doktere kapan teko omah lek ning omah sing rawat sapa? Maksudnya ini lho. Rawat jalan ini maksudnya awakmu itu dirawat di rumah, gak usah nginep di rumah sakit. Bukan dokter yang ngomong. Ya awakmu rumahnya periksa ning rumah sakit. Aku kan gak pati jelas, gak pati dong aku wong tahun dadi ora paham omongane dokter. Maklum, makanya kan awal karo konco. Berarti tambah pinter gesekan. Ki ambil pikiran gak stres kaya aku ki begini penake piye. Penak tak tamu. Pengen awakmu penak. Heeh. Gampang. Piye? Duit cara Melok aku. melok endi? Endi?
kuat blayu. Ya kuat sehat Temenan, lah. temenan, Soto awas. Awas kok. Kene rondo Jagraken, Nang sesuk mel aku. Jagraken mon Jas. Gowo. Mono gowo jagraken. linggis. Mas, mas. Oh, bumi niru. Nyampe jagraken. Oh, bapak lebih lah. Wis gak usah. Terus gowo linggis. Gowo linggis budal ning Celuring. SD satu nek mulon sithik Enek Indomaret. Om. Bang, Besi. Maju sithik. Kenapa ngono? Bang. Bang, pagi. Oh, pegawe bang. Iya, alhamdulillah. Pegawe bang. Gelem aku. Gelem kok. Dongkel belang kasil bang. Nah ini kan playune buan. Yo mari ngono sesuk mlebu kantor polisi. Karuan awak Ngawur. Kene tawe Permintaan. permintaan nomor. Kok dijak. Oh titipan. Oh, titipan. Wes kalian. Halo apa? Lagu bebas. Lagu bebas apa lagu? Kowe lagu kowe Banyuwangi. Lagu bebas. Iki mau Bikin karo gerajakan. Lagu ini ini mau Bisa ning kenal. kanggo pemanasan. Prahara itu sing apal Prahara. Nah, belakang lo. Ya wes Prahara kubur-kuburan pokoknya sing anu. Jam. Ojo kuatir, ojo kuatir. Sing lonje. Oh, dibiji. Juta Terus mau bebas wis. Heeh, lagu kok dilayani. Suaramu enak Enak-enakan gledek iso niku. ngono gak kena. Nek prahara dua cangkemmu kowe. Ngono enak joget kene sing nyanyi. Kemus tok endi? Gotong kalau dia. Yo tutup. Baik, demikian tadi semua lagu prahara yang dibawakan oleh Mas Bedin. Berikutnya kami panggilkan artis kondangnya Banyuwangi.
kondangnya Banyuwangi. Kalau Anda mengenal Mas Roji Abdillah, inilah dia Ruji Sepida. Kletek. Ayo cek. Pak Dodok. Pani juga kudu wani nyanyi. Gak, ini kan aku itu sampean, terus aku kok nyanyi, ya apa sih? Gak, ini jarang kok ada gini, kudune. 100.000. Oke. Ya apa sih? Oh, ya apa sih? Ayo. Ya. Gerajakan Banyuwangi, jaranan Sanjadini. Si. Jaranan Sanjadini, kowe persiapan lo dadi kowe jaranan. Jaran jadi sanjarani.
dibagi bersama. Lek gak iso ditukokne permen didum telu widan. Mau tak bagi gini piye? Ya, Kita kan kerja sama yuk. kabeh padha megane didung padha rotone seperti sini. Oke. Kan iki kan 70 lho. Kan wonge akeh. Ben diatur dhewe iki. Oke, beres. Diatur dhewe. Baik, hadirin, inilah Jaranan Ajur Budoyo akan menampilkan sebuah atraksi tari maksudnya Jaranan Budo. Bocah-bocah domikir dah. Hei goblok, sing suwi iki kok malah sing gadis Pak Suwit. Assalamualaikum. Kan. Kue setan Jawa. Mukmin. Setan mukmin. Kue kok mlebu ning Jiwaragane penyet kue asale teko ndi? Adur. Gunung Srawet. Tekamu rene tujuanmu arep ngapa? Kaya rondo. Digoleki ora enek rondo.
Ngombe, ngombe. Ben tak boleh. Iku selang ganggu buku teja iku. Ngombe, sik sabar. Sabar. Nah. Sesuai cara. Oh. Jangan. Jangan main no. Ambil gue. Iki bolone iki bola di dulur dhewe. Anu sayangku wae. Sing jaluk jaranan sak dadine. Ayo jadi. Apa permintaane dulur-dulur wis dilayani. Ya. Permintaane dulur wis dilayani. Ya, awake dhewe matur nuwun muga-muga digantenono rezeki. Awake nek sitok sing urung metu dibae metu teko mburi kanton talan. Wis beno sing janji beno dadi benane dhewe. Awake dhewe yo matur nuwun. Karek sitok sing tane mau. Heeh. Anu grigis ya, grigis. Jangan jadi yo. Surat dadi tembang dadi kok sak panjang antem cerdasku. Gereges aduh udan garege saya suwi antar gluduke Atus
pinarak jorot. Ngawur kurang melok-melok iso teko kono lho. Ya wis. Mendhi karo layur awake dhewe matur nuwun kanggo kanca-kanca lan dulur-dulur sing wis duwe apresiasi karo awake dhewe. Muga Ibu Siti Khadijah. Muga-muga digantenono rezeki kabeh. Amin. Muga awake dhewe matur nuwun karo Lydia Bro. Sone luar biasa. Son dari Pulau Dewata iki. Son dari Pulau Dewata. Heeh. Ini Jayo ini kamu. Waduh Gusti. Ya ampun. Ya, bagus. Anu pripun kabare sehat? Alhamdulillah. Sehat. Siapa nih? Kelambi guys lap keringat opo. Ngapunten Gus. Tak kira ki meneng kono ya ancene anduk. Sanes niki rasukan kula saking niku kebiayaan boten ningali. Paman ngerti yo ngono. Nggih. Ora kangge wae digelap. Lah nggih. Kebangetan. Pripun den kabare dangu boten ate kepanggih Yo jenengan. kaya ngene sih kaya mbok pasti. Ah syukur. Sehat. Nggih. Anu ngapunten nggih bagus. Anu guys, napa kabare Adini pripun? Kabeh kawula seneng kediri ya Bapak ora ana sing kekurangan kebangetan. Nggih, ngapunten matur nuwun napa pawartane. Ning kula niki ndedosaken kejuan mana jenengan iki jalur gunung. Kok mboten kanyolo-nyolo kok mampir teng padepokan mriki. Wonten wigatos kok ngene. Kok paring kabar rumiyin dudu para Lah nggih wong mriki niku kepingine ngerantos terus pundi lek dono swanten mriki pun Kula siap-siap apa. Mangke kamare kula siapaken. Aku turun ning kene wae ya bisa. Ah, nggih ngono sok lek kula mriki pun biasa. Lek kula tiyang tiga pun biasa ngeten iki. Lah nek jenengan otak aku ngerti lek sampeyan ning biasa, wong sampeyan ning omah ya kumpul wedhus kok. Lah ki terangen ya aku. Lah ki rumah tangga. Banten kali niki Terus kumpul kirek oh. Ah, iya. Anu tambah ganteng jenengan. jenenge wong lanang. Boten usah. Boten usah. Biasanya nek wong lembono langsung punya 100 ya. Biasa. Iki ora biasa. Oh, boten biasa. Ing ngapunten Den. Dugi wonten ing pertapan Gunung Wilis niki badhe ten wegane napa? Ya bener ora? Ya ya. Aku ngarep yo. Menapa saking Kang anu Kapang sanget napa pripun? Sing nomor 1 ya kuwi. Aku ketemu ning Gunung Wilis iki mau kapang banget karo sampean-sampean kabeh. Uga kadang kula Kang Mas Siti. Nggih matur nuwun jenengan tasih kemutan kalih cowok-cowok niki. Ora bakal lali. Nggih. Nanti besok kapan ora bakal lali. Aja kuwatir. Nggih. Ning ngapunten lho kanane nggih ngeten niki. Mboten kados wonten rasa. Dereng disakoni. Wis tak kandhani wis biasa. Nipun Den. Nek aku heran karo paman layur iki. Sajake Nggih, ngaten ngapunten. Kali pinarak. sajane tak enteni kerta. Alah, Nek aku ape ngomong ya sungkan. anu tangan nembe kemutan ke Ya mawon. boleh juga. Nggih, nggih, monggo monggo. Monggo-monggo. Nah, kecake mriku. Lanjut ki. Nggih. Aku heran karo paman layur. Napa? Pirang-pirang kok pasuan. Pirang-pirang pertemuan karo awake dhewe lak ya ora tau ketemu. Anu sajane gak ada penyakit aras-aras. Lah duwe lo geram kok ya ngomong. Mengko tak suntik kuwi. Oh, wong anake bose dokter kok beda. Anu ngapunten niki dibeton nang dokter matu kali dokter. Malah sotokan kula. Lah kudune jarume jarum doni kok. Kudu jarum Cocok niku cocok. Nggih, derek jotek separuh langsung cekarat ngeten. Jenengan ku enten mawon. kegojekan banget. Lah nggih boten napa-napa Den. Ngono Pak. Tekaku kene mau iki ya ono
aku mung kepengin ketemu kadangku Kang Mas Curiga. Duh. Iki. Ayo piye apa dong ayahe? Apa itu diri kangen karo wong mbok menawa enek wigati. Nek yo ora malah kok kenal. Ya ora ngono awake dhewe kok koyo wani gugah jengkane. Sampai lek yo mbina kumpul to. Ora wani jengkarke iki piye? Anu, saboten. Niki napa jam Bapak Curiga nonton niki wonten ing pesantren. Ngerti. Kula dipun welingi empun ngantos 3. Dan kula butuh matur. Welingi Kang Mas Curiga nonton memang ngono. Ya wis, yen ngono aku dhewe wis. Lho jenenge kula kedukaan. Mangke kula ingkang didukan lho. Sampeyan yo ora gelem. Lagi bener Nek sing Jakarta sampeyan ketemu. Lah nek sampeyan kan kudune ya aku dhewe. dikosi mawon. Sampeyan Jakarta ketemu mawon. Mantu di kapan ngenteni? Pokoke dirantos. Paling Mana banget? Nah, jelas. Niki sampun pinten-pinten dinten pinten dalu kok, Bun. Niki lah dina nginep kali anu jagongan kali kula mawon. Wah, dirantos mawon. Bae sabar. Kula pun diwelingi lho. aku ado-ado teko Kediri. Nggih semerap jenengan tebih saking Kediri dugi wonten ing pertapan Gunung Wilis mriki. Ning pripun malih wonten sing teteki kula nggih boten wantun jengkaraken. Dina iki aku kudu ketemu Kang Mas Curiga Nata. Ayo, Karo semiki. sing jengkarke aku apa sampean? Nggih. Tapi anu nggih, kula pun ngantos napa kenging awamete nggih. Mengko yen siramu didukani kondo aku sing ngono. Tanggung jawab aku tak. Nang ndi? Lah piye bare timbangane padha anune? Wis ngono wis. Wis to mengko aku sing tanggung jawab. Wah, iki ngampun lho nggih. Pun anu aduh wis tenan. Nggih. Ani ora Kang Mas Curiga Nata. Kang Mas Curiga Nata. Kula ingkang suwan tebih saking Kediri. Kula katimbalan marang jroning penggali jalanan iki sira wis rawuh ana ing pertapan kene nemu kawigaten sing kapiye Kang Mas yen kula rawuh wonten ing papan mriki ingkang semindah kula kaliyan keluarga saking Kediri kepengin sanget mangertosi kabar kausananipun panjenengan ingkang wonten ing Gunung Wilis. Nampa kanugrahaning Gusti Akarya Jagat tanpa ana rubeda sawiji apa. Kosok baline kulawarga mapan ana ing Kediri muga-muga tansah dipayungi dening Gusti Monggo. Menika sampun kasih. Ingkang nomor kalih kula namung kepengin mangertosi ngendika rumiyin jenengan nate kandha kula. Nalika kula tasih timur jenengan lak tau ngendika kali kula Gunung Sari arep dipacangke utawi dijodohke marang Siragen. Ing dinten menika kula kinten kula sampun akhire dewasa uga Siragen kuning sami akhire dewasa. Kados pundi kok boten wonten drukunge boten wonten kabar kausanane kelajenganipun yen kula dijodohan kali Siragen kuning menika kados pundi? Yen to wis titiwah yaning kala mangsa tekan godhang ing mangkune sira bakal sejodohan lawan wanudya dadi Tamu ning kula sampun boten saronta. kaya wonten tamu Nggih, ampun. waduh
manungsa arep dipateni wong iki biji nalar. Pilu moyo plataran jendak putih kae lho. Mosok sampean ora kelingan. Wilumaya bakal mateni aku. Golek bekakak kabeh para wiko arep dipaten ditugel janggane. Ditugel janggane. Kalebu sampean kuwi dimusuh. Dilebokake. Ayo dilarap ning plataran jendak putih. Ayo. Nggih. Sampean ora wani. Kok ora wani iki? Ora. Padha bolong ora wani. Wakeh ora dikaman gaman ing Ngurawan tak cepakake. Ayo. Nek aku arep takon karo kowe. Nggih. Ya. Pati uriping menungsa kuwi ana tangane sapa? Sing gawe urip. Yen to wis ginaris aku bali ana ing pangayunane Gusti, ya arep sela. Aku arep sela. Ora bisa. Ning ya kudu kabeh ki perkara gumantung saka kono. Ning ya gumantung kabeh persakake kono kabeh. Kabeh lumaber kono. Kabeh ki ora sing nyambut gawe. Manungsa ki bisane mung upaya Gusti. Ya mereka gaya aja minggal-galno. Ora kok mung njaluk. Nek budidaya dimen ing mangkone takdiring utawa garising kepesthi. Kakak. Sari ya teko. Ini aku tak takon ya. Takon nih. Ya. Takon iki. Nggih. Iki tak anggap aku kancamu. Wis ora usah padudon. Arep takon apa? Begawan Wilumaya ngumpulake kabeh para siswa. Jarene entuk misi ing dewa. Bisa ya. Arep mudhunake Wahyu Cempaka Mulya. Ing syarat-syaratane. Syarate ya mudhune kang tak sampuk. Ana ing jaluk cacahing iku 100. Akeh cacahing prawan 100. Aku isih kelenggono ning tumiba marang adikku ya adine sampean. Lho, Inu Kertopati. Anjias. Asmara bangun. Dheweke yo kepengin gayuh Cempaka Mulya ning sarate. Bekakak bojone lan adine adine rakyat kuning. Wis tak elingake kan. Wis tak emutake. Nganggo bekakak. Inu Kertopati panjenengan Asmara bangun. Disah dimuke. Siap. Yene tak kandhane sedhik. Kuwi ana loro cacahe, ana lupute uga ana beneri lupute. Wahyu kuwi mau yen to bakal tumiba saka ngarsaning Gusti kuwi ana. Wahyu Cempaka Mulya uga kalebu ana. Ya, Ning lupute lupute piye? Wahyu kuwi ora nyuwun pekakak utawa samuka. Kuwi saiki ya kuwi sing tak tampa benere. Ora mungguh Jawata. Pangayoman. Ora mungguh jaluk anak sing kaya ngono. Saiki aku njaluk tulung karo kowe. Reh nedene kowe iki wis macak dukun ya. Macak kok ngerti jarene. Karepmu kan ngono. Ya wis apa jarine tinggal Ono apa ora? Cempaka Mulya kowe ono. ana. Aku kepengin gawe kowe, kepengin ngeleh adikmu Inu Kertopati. Kepengin bisa. Yo yo. Ana syarat-syaratane, ana syarat-syaratane kanggo gayuh Wahyu Cempaka Mulya. Ini lho. Nyet. Aku kepengin ning kanggo sarana jalaran aku syarat lan sarane kudu
ana syarat-saranane. Kowe nglakoni poso uga saged tak kira. Poso. Ya, gawe aku. Gawe aku. Poso. Ora madang, ora ngombe. Sarapan dino. Nglakoni tapa ngrame tak kira uga bisa nglakoni. Bisa. Tapa ngrame iso. Tanggap wis aku ngerti. Keng pinungkas apa? Kudu bisa nglakoni sabar. Iki sing palsu rasa. Apa? Tak tampil tak tunjuk tak jumpa. Dudu watak yang keputra sabar. Krungu swara kencengip kuping abang. Nek ora tangan yo sikil lumah. Kepengin kacondokan Wahyu apa? Kepengin aku Mas. Kuwi kengabot lakoni sabar yen to kowe pancen bener-bener kepengin kacondokan Wahyu wiwit dina iki watak wantun kudu mbok rubah. Ngono. Sifat kang angkara murka kudu mbok ilangi. Kowe kudu bisa nglakoni sabar. Sabar. Bot-bote kanggo sadur. Kanggo nglehke wilumaya. Uga panci asmara bangun. Ning aku nyilih sentromu. Ndak keparengake nyilih. Ya, ndak keparengake. Sautara kok bojo. Tak wiwiti aku tapa poso lan sabar sajroning atine Kandha Putra. Yen to kowe pancen kepengin gayuh Wahyu ana wiwitono. Sabar aku. Iki kok jroning ati bakal agayuh tumurning Wahyu. Lho, ana tamu. Pangapunten saderengipun yen dika rawuh wonten ing petapan iki tenanipun sinten ingkang dados sinambat wewani salajengipun wonten kawigatosan menapa kisahan dipun tepangaken kula ingkang maring asma Birawaseka tebih saking Kabupaten Benda Winangun. Saking Benda Winangun. Pangapunten kalih sewu. Kantos kula minggah wonten ing Gunung Wilis. Kula leres Gunung Wilis. Nggih, menika leres Gunung Wilis. Kula ing pawarta ingkang sampun kula tampi. Ana ing Gunung Wilis menika wonten salah sawijining lesti. Menika leres menika aturipun tiyang
nyebat kawula menika resi. Menika pancen leres. Dipangapun jenengan ingkang paring asma sinten? Kula. Kula pun curiga to. Resi curiga. Resi curiga to. Kula tekaku ana ing Gunung Wilis. Bab keporo aku golek kanggo jantepi sarep lan sarana. Gonku kepengin gayuh Cempaka Mulya. Ingsun kepengin sirahe Resi Curiga Nata. Hai! Hai! Wis ora susah mbok bujung sing wis ben wis ning kupingmu krungu iki kan kowe kepengin kacondokan lah ya apa ning kupingmu krungu senang jantung ning sentrong jero umpama aku mesti tak idak wis ngene sakreh ning kowe kepengin gayuh wujuding wahyu kang bakal tumurun nggonmu tirakat kuwi talinganmu kapirungu samubarang ya kabeh rumahku ya dimen ing mangko kowe bisa sejati nggonmu anggayuh bisa kasedadan kowe bakal ndak wene sarana kose aku manut apa tuh dia Ose sabar. Awas. Aku sabar. Apa ini? Ini apa ini? Nama Curiga Nata iki apa iki? Ini. Reh dene kowe wis kepengin gayuh tumur ning wahyu Cempaka Mulya. Iki dina wiwitana kowe lumebut jroning kendi. Aku percaya karo sampean. Tak wiwiti aku mlebu ya ya aja selakan daluan. Sawatara iki dina kowe ing mangkone bisa anggayuh tumurning wahyu Cempaka Mulya Andhaka Putra yen ta ora saranaku kaya ngene kendak lakoni kowe tameh lamun bisa anggayuh tumurning wahyu coba kowe Gunung Sari Kula katimbalan iki dina aku uga bakal peparing marang jeneng sira
wujuding ageman jenengan kabarnya mawon ditugas niki dipun paringi ageman niki iki aku titip wujuding Sekar ya ing mangkone lamun tok kowe lumaku kebentuk sing awang-awang kesandung ing bumi rata kowe bisa